Ada ayat an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Paparkan api neraka kepada mereka. Kapan? Di dunia enggak mungkin. Di akhirat ada ayatnya sendiri ya. Yauma taqumus saah. Al-Mutar Rusadi utawi contoh kang kaping 7. Hal fil qabri ana ta iku ing dalem kubur naimun utawi nikmat wa adzabun lan siksa. Dibahas tentang dalil atau permasalahan yang berkaitan dalam kubur. Benar enggak ada siksa dan ada nikmat, tenang pora. Karena banyak di pemahaman mereka yang memahami bahwa di alam kubur itu ya sudah nggak ada apa-apa. Dibahas begini. Ankara ngingkari adzabul qabri ing siksa kubur wa na'imahu lan nikmat kubur sapa unasun pira-pira manungsa yen tasibuna kang padha kepungso sapa unas sepungso ilal Islam maring Islam. Uqad barhamlan teman-teman gawe dalil sapa unas biinkarihim kelawan oleh ingkari unas hadza yo to hadza ing ingkar hadza ing adzabil qabri wa na'imihi ala jahlin ing atase dasar bodho fahishin kang banget bidinihim kelawan agumane unas. Fa inal kitab kronos den Al-Qur'an was sunnah wal hadis nafiqani iku padha ngucap karone menyampaikan bima kelawan perkara yakunu kang ana apa ma fil qabri dalam kubur tinemu apa ma fil qabri dalam kubur bayane ma min na'imin nyatane nikmat wa adzabin lan siksa la yaj'aru kang ora wani-wani ing ma ala inkari ing atase ingkari ma sapa muslimun wong muslim wa ila kal ngalaposiro al bayan ing keterangan kala rupane keterangan dawuh sapa Rabbuna pangeran kita azza wa jalla sapa Rabb wa jalla lan mu'akum sapa Rabb fi kitab dalam kitab Allah ing dawuh an-naru ya'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya an-naru ben neraka to geni ya'raduna den pentokaken benar 'alaiha ing atase Firaun wa qaumi ghuduwwan ing dalem wektu esuk
wa isyan waktu sore wa yauma taqumu dalam dina jumeneng apa saatu kiamat adkhiru nglebokno sira kabeh ala fir'auna ing keluargane fir'aun asyadul azabi kelawan banget siksa afhamat awih fahamna ing kita bahadil ayat dikir ayat anna fir'auna isni fir'aun wa qawmuhu lan qawmi fir'aun yu'raduna ikidin bentokaken sebab fir'aun wa qawmi ala yang atasin nar kuduwan ing dalam waktu isya wa asyan waktu sore wa hadzal ardu tawigilah bentokaken yaitu pemaparan niku la yakhwi ora sepi apa hadza ima yakuna ana kalane yen ana apa hadza iku fid dunya ing dalam dunya au fil qabr atau ing dalam kubur au fil akhirati atau ing dalam akhirat amma fid dunya anapun pemento ing dalam dunya dan bento akan ing dalam dunya falam yakun mengko ora tinemu apa dalika mengkono ad-dunya qatan kawan pasti wa amma fil akhirati anapun dalam akhirat fala ayat mengkoti ayat taqulu iku dawuh sebuah ayat apa ayat disorohatin lawan jelas itu bayi dengan mertelakan ayat halahum ing tinggai fir'aun wa qaum guna kang dalam kono akhirat rupane ayat ini wa yauma taqumu dalam dina jumeneng apa saatu kiamah adkhilu nglebona sira kabeh ala fir'aun ing keluargane fir'aun asyadul azabi kelawan banget siksa idzan nalakane mungkin al ayah taqulu bisorohatin akhirih hadzal ardu tawikilah pementoaken dan pentoaken wau laisa ora ono apa hadza fil akhirati ing dalam akhirat ora ono iku fil akhirati dalam akhirat wa idzan tafa lan dalam nalikane dadi kenafiaken apa iya kuna yen ono apa hadzal ardu fid dunya iku ing dalam dunya wal akhirati lan dalam akhirat ta'ayyana mongko dadi tertentu apa iya kuna yang ono bahadal ardu iku fil qabri dalam kubur wa hadza iki iku dalil kitabi dalil Al-Qur'an alama yang ada sependapat naqulu kang ngucap ingsun artinya sebagian manusia yang mengakukan diri juga Islam nopo jenenge mengingkari bahwa di kubur itu enggak ada siksa ning kubur ya ora ono nikmat Faidal kitab wa sunnah, sedangkan kitab dan sunnah, Quran hadis saja sudah menjelaskan bahwa di kubur itu ada nikmat dan ada siksa. Ini ayat disampaikan begini, an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Geni niku bakal didepke. Ning ngene kaum Fir'aun dan kaumnya ghuduwwan wa 'ashiyya setiap pagi dan sore. Bahkan di saat hari kiamat yaum taqumu sa'ah adkhilu ala fir'aun masukkanlah mereka keluarganya Fir'aun dan keluarganya dan kaumnya dengan siksa yang sangat pedih. Artinya ayat ini kalau kita pahami bahwa Fir'aun dan kaumnya itu setiap pagi dan sore akan dipaparkan pada api neraka, dan pemaparan tersebut kalau kita telusuri antara terjadi di dunia, terjadi di alam barzakh, alam kubur ya kata lain, atau terjadi di akhirat nanti. Nek diangen-angen pemaparan ning donya jelas orang wong wis mati, ya ngoten kan. Nek ning akhirat dan juga tidak, karena ayat wis ngendikan bisorohatin tubayyinu halahum munazil. Dengan ayat sudah menjelaskan itu apa? Taqumu sa'ah, yauma taqumu sa'ah. Ini wis jelas mengartikan bahwa di akhirat nanti ada sendiri. Maka bahasa an-naru yu'raduna ini lebih cenderung jelas hanya ada di alam barzakh, ada di alam kubur. Kenapa? Karena di dunianya tidak mungkin dan di akhiratnya sudah ada ayatnya sendiri. Nah terus di mana ini api dipaparkan terhadap Fir'aun dan kaumnya? Tidak ada lain kecuali di alam barzakh, alam kubur. Jadi maksudnya ibarat ini mau wa idzan tafa ayyakuna fid dunya wal akhirah ta'ayyana ayyakuna fil qabri. Maka ayat an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya ini
diarahkan adanya di alam apa? Alam kubur. Sebab apa? Di dunia jelas tidak mungkin karena dia sudah mati. Di akhirat apa di yaumul kiamah nanti di akhirat juga tidak mungkin karena ada ayatnya sendiri yaitu napa? Yauma taqumus saah. Jadi koyok bahasa an-naru yu'raduna, api itu akan dipaparkan terhadap mereka kapan? Sebelum yauma taqumus saah. Paham ya? Jadi dipaparke ini geni, didep ini geni ning keluarga Firaun ini sebelum hari napa? Kiamat, gitu. Tapi dia sudah meninggal, gitu. Oke. Dan terus kapan kan? Ya di alam alam barzah, gitu. Oke. Wong pas urip kan nggih penak Firaun nggih. Pas urip kan penak. Di dalam cerita enggak ada Firaun urip raparan iki ra ono. Lah setelah dia meninggal ternyata ada ayat an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Paparkan apa kepada mereka. Kapan? Di dunia enggak mungkin. Di akhirat ada ayatnya sendiri ya. Yauma taqumus saah. Otomatis terjadinya sebelum hari kiamat. Tidak ada lain tempat kecuali di alam barzakh ke alam kubur. Ini ayate sing ngendikake bahwa wonten siksa kubur, wonten nikmat kubur. Wa amma sunnatu anapun tawi hadis as-sahih hadis yang sahih ora temeko bin hasil sunnah apa syai'un suji-wiji kastur enggak akeh. Banyak mestinya. Ya dulu kamu tidak akan bersyai' ala dzalikal ma'an bisa mengkono makna yang menunjukkan atas bahwa tetapnya nikmat dan siksa kubur. Fakat teman-teman meriwayatkan sebuah Syekhani guru pada Al-Bukhari Muslim wan Nasa'i anna Rasulullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja iku miyos Rasul ba'da ma gharabat ing dalam sakwise oleh surup miyos ba'da ma gharabat ing dalam sakwise oleh surup apa syamsnya Fasami al-libir Nabi sautan ing suara. Faqala beliau Nabi, Yahudu dewang Yahudi. Iku tu'adzabutin siksa sapa Yahud. Tikab dalam kubur Yahud. Warawan nasi iman nasa'i wa muslim anu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Nabi laula andadafanu lamun toh ora utawi yen toh ngumpet sira kabeh wedi sira kabeh la da'autum wa yaktini dungo ingsun Allah ing Allah ayyusmi'a ing yen toh paring krungu sapa Allah kum ing sira kabeh adzabul qabri ing siksa kubur. Nah hadis ini ngendikaken bahwa Rasulullah Muhammad SAW suatu ketika beliau keluar ba'dama gharabat syams setelah suruh sungai. Jadi kayak pada maghriban lagi sekitar pada maghrib beliau itu lewat ingin suatu tempat. Rasanya asalkan lalu beliau mendengarkan ada suara yang berbunyi dan Rasul menghentikan Yahudi tu'adzab fil qabr. Oh, ini orang Yahudi disiksa di jero alam kubur. Itu hadis yang pertama. Yang kedua, Imam Nasai dan Muslim menghentikan bahwa laula andadafanu la da'autullah. Andaikan kalian tidak takut, andaikan kamu kendel, la da'autullah ayyusmi'akum adzabal qabr. Saya akan doa kepada Allah, minta kepada Allah supaya Allah kasih kalian tuh bisa mendengarkan suara alam barzakh. Upama kok kowe wani. Artinya berarti laula ini napa? Ora ono, itu ora sido, ora kan. Harfun napa jenenge? Harfun nafsi yang wujudin dalal iki. Jadi krana kowe wedi, monggo ya ora tak dongake ya kan iki. Andaikan saat itu sahabat itu semuanya berani untuk mendengarkan alam kubur, mendengarkan suara barzakh, maka niscaya Rasulullah berdoa, ya Allah kasih pendengaran pada sahabatku supaya mereka bisa mendengar alam barzakh. Dan sampai sekarang pun kita bisa mendengar pastinya. Tapi karena kita tidak akan mungkin kuat, ya, maka Rasulullah tidak berdoa. Kalau salah satu cerita, ya, bahwa memang ono wong pengen jajal krungu suara barzakh, sehingga dia pasang mic dan seterusnya meledos, salah meledos berkuat. Atau bahkan yang Yaman itu wonten salah satu tiang itu dijuluki sampai sautil barzakh. Wong itu dikai julukan suaranya itu suara barzakh. Gara-gara nopo teng Yaman itu wonten ciri khas. Setiap jam 12 malam itu nek cara teng kerasakan wonten adzan. Yaman itu wonten jam 12 iki maca ayat inna fi khalqis samawati wal ardi. Diwaca. Tapi nek sing maca beliaunya ini namanya Pak Alwi supaya namanya Pak Alwi
Niki nek pas maca tinggene waktu jam 12 niki nggih, suaranya tuh seakan-akan napa nggih, mencekam ngono. Sampai diceritakan setiap malam itu pasti ada yang meninggal. Ben bengi ono sing mati, ben bengi ono sing mati, ben bengi ono sing mati. Sehingga timbullah pertanyaan dari masyarakat Tarim, apa sebabnya? Apa teh taun nggih? Apa teh corona ngono nggih. Jadi ternyata bener, ternyata gini wong sing wali-wali niki nek ngrungokke suarane Mbak Alwi niki wau nggih, kaya-kaya krungu suarane malaikat mungkar nakir jane. Saking wedine terus meninggal. Saking wedine terus meninggal. Pokoknya terus dari fatwanya Tarik melarang beliau ini untuk pegang mic di saat jam 12 malam. Dilarang. Pun bah jenengan rasa nyekel mic, nek jenengan nyekel mic do mati wong ya. Iku wonten nggih suara barzah. Artinya ngeten. Wong sing menungso wae duwe kemampuan sithik diarani alam barzah, dadeke matine wong liya, aja meneh Pak Awede krungu langsung suara napa barzah. Iku salah iki. Ya ra ono cedak kuburan, ra ono sing wani pokoke. Sakniki kan mboten kuburan ki jambutan ngoten nggih. Zaman niku serawan nggih. Mboten iki cerita sithik. Ziyadatun ayat hadi. Tegese utawi iki kono tambahan. Rawa ngriwayataken semua muslim. Ada Nabi yang sedang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku bainama huwa antara Nabi fi haidin iku ing dalam tempo utawa iki bersandar cedhake ngoten. Li bani Najjar kedue bani Najjar ala baghladi numpak ing atase napa tunggangan Nabi baglah niki napa bighal. Wa nahnu kita iku mau Nabi id hadat idram nalikane jerantal utawa nggih mengu ngaget ngoten. Apa begal baglah bigawa Nabi. Pekadat mongko meh-meh apa baglah iku tulti nibaaken apa baglah ing Nabi. Di Nabi niki tingene cedhake tembok bayi hajar delalah tunggangan iki cukup napa dirandal. Artinya kaya obah dengan sendirinya ngoten ora digerak iki. Sampai kanjeng Nabi niki meh dawah, ora tiga berarti iki. Wa idzan tumbadaan kuburun utawi ana kubur kumuju. Delalah setelah itu ada bahwa terdapatlah suatu makam ngoten iki. Faqala dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sapa ku ya arep ngerti sepuman, ashab hadil kuburi ing pira-pira penduduk ikilah kubur. Sapa sing ngerti kuburane sapa ngoten. Sapa sing ngerti iki sapa? Sapa sing ngerti iki kubure sapa? Iki kubure sapa ngoten. Iki kubure sapa iki? Terus takon. Faqala dijawab sapa rajul lanang ana tawi ingsun iku ya'rifu man zakat. Ya'rifu hum. Ya'rifu iku ngerti a'rifu ngerti ingsun hum ing ashabah. Faqala dawuh Nabi, "Famata mung dalam kapan mati sapa haula ini kono ashab." Faqala dawuh kaum matu ashab fil isyraqi dalam tingkah nyekotok Allah. Takok matine pas piye? Matine pas kondisi napa syirik billah. Wala'iyadzubillah, mati dalam kondisi syirik. Faqala dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadhil ummata astunikalah umat iku tubla dan coba umat fi kuburiha ing dalam kuburi hadhihi ummah. Falaula an la tadafanu mongolamun ora ono utawi yen padha ngumpet sira kabeh la da'autu muwaidzin wa ingsun. Allah ing Allah ayyusmi'a ing yen paring krungu Allah kum ing sira kabeh min adzabil qabri saking sisa kubur alladzi kang asma'u kang krungu sapa ingsun. Kata Rasul mesakaken umat-umat iki dicoba karo Allah, disiksa karo Allah ing dalem kubure. Sami nggih upama kowe wani, upama kowe ra wedi, niscaya bakal tak dongake ben kowe iso melu krungu apa sing tak rungokke. Ngoten iki. Wa hadal hadits iki hadits iku muakkidun muqahhatan. Lima maring perkara kok belum kang sadurunge hadis. Oh, jadi hadisnya ada, Qur'annya ada yang menjelaskan, yang menguatkan tentang ketetapan daripada siksaan kubur dan nikmatnya nawa kubur. Kalau ada sebuah Syekh Ali Ma'sum. Walau yang atas sebuah Syekhani guru Muslim Bukhari Muslim, wa Tirmidzi wa Nasai. Wa Abu Dawud annahu meriwayatkan ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku marrah lewat sebuah Nabi ala kuburaini ing atas kubur loro. Beliau lewat di atas dua kuburan. Ada dua kubur beliau lewat di atas. Faqala ada sebuah Nabi.
Inna mas dunia kubur ini iku la yu'adzaban yiktone disiksa karone. Kedua kubur ini mereka disiksa semua kata Rasul. Wa ma yu'adzabani lan ora disiksa sapa kubur ini sahibuhuma mesti ya. Fi kabirin ing dalam dosa gede. Ai fi nadrin nasi tegese ing dalam peninggalan manusia. Kata Rasul, mereka ini disiksa bukan karena dosa besar menurut kalian. Berarti secara hakikinya dia dosa besar. Amma ahaduma alpun salah siji kubur ini fakana mongko iku ana sapa ahad yang mesti melaku ahad bin namimati kelawan adu-adu. Kenapa demikian? Ya karena satu di antara mereka sukanya nopo adu domba, ngadu karo dulure, ngadu karo kancane, ngadu karo kelompoke dhewe. Wah cah kuwi nek wis srek kono yo ngono, kowe iki srek lah dadi didu terus jenenge nopo namimah. Wa amal akhir yang liya fakana mongko iku ana sapa akhir la yastaduri ko ora nutupi sapa akhir orang ngati-ngati min bauli saking uwi akhir sing nomor loro iki nek nguyuh kepet nek nguyuh napa kepet maksudnya iki sembarangan sangger carcur nggih iki biasane gawe banser-banser iki nek ngepam niki gede hati-hati niki nek nguyuh tujuane ngelingke selonone iki orang ini paling aman itu nek copot katoke kira iki lho aman. Wah kok ayo repot celonone sepatune barang kangelan ali-ali ya monggo penake iki sing penting iku nek yo kudune hati-hati nggih. Udah orang Jawa orang ngerti lho. Terus napa Rasulullah Muhammad SAW pernah dawuh yen ngoten sing nebain neraka termasuk wong sing ora iso njaga nguyuhi ini wonten nggih min bauli ini maksud. Iku-iku uyuh niku senajan sak pucuk dom tetep hukume napa najis. Senajan cara fikih dingendikaken iku termasuk malainun ra'at. Nggih. Perkara ora dingerti mripat iku ora najis. Iku bener cara fikih. Nah mungkin to ya. Tapi secara hakikinya dia tetep napa najis. Nek sembrono carcur najis kabeh ora sah salate kan ngoten kan. Fil hakikah ora sah. Meskipun fil zahir niku sah. Mulai ketika akan ini fakana la yastadiru min bauli sembrono ing dalem napa nguyuh cewoke yo ngawur nguyuhe yo ngawur itu mah jajan. Ini yang kedua ya. Yang pertama karena sukanya adu domba, yang kedua karena kalau kencing tidak pernah napa hati-hati. Semada anuli napa mundut sepenan njaluk bi asibin kelawan kelapa kurma rodin kang teles pasakon nyikar nabi ing asib isneni kelawan rong bagian faghrasanuli nan cepaken nabi ala hada ing atase ahad wahidan ing siji wa ala hada ing atase akhir wahidan ing siji kang liya. Jadi Rasul minta napa jenenge kelapa kurma niki terus dibelah dua, yang satu ditancap siji, yang ada satu. Kayak napa wit siji. Terus kayak kembang lah, nyekar lah gitu bahasa dengan nyekar. Semaka lalu dosa Nabi lalu muga-muga asib iku yukhaffafu bagi kelakuan ini saged iku yukhaffafu den ringanaken sapa anuhuma napa jenenge ada bi kubraini ngoten saged malam yi basa ing dalam selagine durung garing apa asib loro niku nggih sing isnaini niku artinya ngeten iki juga dalil yang lain bahwa setangkai daun atau setangkai pohon yang masih basah itu bisa mendoakan orang yang sudah meninggal di bawahnya. Ini contohnya, ini hadis itu Rasulullah lewat ini dua kuburan yang penduduk keduanya disiksa. Terus Rasulullah minta sebatang pelapa kurma ini bau, terus beliau belah jadi dua dan dibagi satu-satu. Beliau membuktikan la'allahu yukhaffafu anhum al'adzab. Artinya ya semoga dengan kedua ini mereka berdua diringankan beban siksanya. Iki jadi lawai dewi ini pas nyekar, utawa ada mati terus tancepin wit duri. Ini maksudnya selama pohon ini malam ya basah, selama dia masih kerbos masih basah, maka dia juga akan selalu mendoakan orang yang sudah meninggal. Dan ini makanya etika lawai dewi nih bubuti suket, begini wong tua nih. Kadang-kadang wah kuburan suketnya pirang-pirang, ibu tuh nih cerah raupen gitu nih. Dipikir jadi tambah akeh sukete tambah tek dosane asline. Oh dongano kabeh, lha tenan gak asline. Tapi mbok jarke ya alang-alang ilang kuburane asline. Kan ngoten.
Lah terus piye carane? Carane iku jenengan jabut njaluk ngapura sik kala sing dikubur iki. Aja mbok buak, seleke dhuwure. Ngoten iki. Nek wis garing lebih di buak ngoten. Aja kok jual putih wadai sak gemuleh buak nangis ning dikubur. Nang donga mulu seminggu pisan untung-untungan. Iki suket iki ditundungake aku kok bola buah iki piye to nang. Setahun pisan tilik aku malah sing ndongake aku buah. Mereka menangis karena apa? Bahwa amal daripada suket izin dan jikui gitu loh. Oke, makanya sing leres nih, saya ngerti kula niku jiko monggo, nggih, tapi selen gesik sampai nopo kering. Kalau rumput ini sudah kering, baru dengan ambil dan dengan apa? Buah. Ojo kok mbok jabut, teles terus mbok buah. Ini nangis di kubur. Kenapa? Karena selama dia masih basah, dia juga bisa mendoakan sahibul kubur ini mau. Makanya hati-hati. Dan sing ngendikane malah iso-iso haram iki. Ini juga waktu ini iso haram, bahaya. Kuburi wong kok cukup syukur kowe. Tengah Arab kan ramai suket ya, yang Indonesia suket nggak ada. Tengah Arab ini ramai suket. Kemarin bener ketika Rasulullah melihat ada orang yang disiksa dalam kubur, terus minta nopo pelapah kormo. Ini kurang gak ada suket. Di kuburan ini garing kabeh, orang tanduran. Kayak indure ben dosane kurang umum juga kan penak iki kuburane sukete wakil ngoten wis dosa rampung mung resik kira. Ya jalan sering karo tanggane sampai mati akhirnya suket ojo suket penan dongake kowe. Ampun iki tembaran mesake. Pun. Padahal ini dari yang lain. Warwala kira-kira materi video menjadi media an haniin maula Sayyidina Utsman kang dadi budak kemerdekaan Sayyidina Utsman. Radhiyallahu anhu wa anna Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu iku kana Anas bin Utsman iku idza waqafa nalikane kandhek atau jumeneng Sayyidina Utsman ala kubur nang kubur baka menangis Sayyidina Utsman hatta balla sehingga teles apa lahyatuhu apa jenenge jenggot Utsman kira didhawuhaken ke Utsman ada dikuru atau iling sira al-jannah ing surga wan naran roko kula tabki hada orang nang surga wadat kurulan eling sira al-qabr ing kubur fatabki ludang sira faqala dos Utsman ini sedaya ingsun sami itu mendapat ingsun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya qulu halidaus nabi al-qabru ta kubur wa awwalu manzilin kawitane panggonan min manazil akhirat kang saking pira-pira panggonan akhirat fa inna jamu lamun selamat sapa wong min saking kubur fa mongko perkara ba'da kang sawise kubur iku aisaru enteng binus ing kober. Wa lam yanju mengalaman orang selamat sapa wong binus ing kober. Fama mate perkara ba'da kang sawise kober wa asyaddu banget minhu tinimbang kober. Wa sampe tulah mendapat ingsun ing Nabi ya kula hadis Nabi ma raaitu ora ningali ingsun mandron ing pemandangan qad kelawan babar pisan illa wal qabru kejaba halate kubur afdha'u iku luweh medeni minhu tinimbang mentor. Sayyidina Utsman itu ketika beliau ada di dekatnya kubur atau mungkin wakaf itu mandek menyedai atau mungkin dia zaharung lah istilahnya pasti beliau menangis hatta balat lahyat sehingga jenggot iki apa telas saking banternya nangis. Ditanya oleh para sahabat yang lain, Sayyidina Utsman kenapa kamu menangis? Kan ada surga dan neraka dan yang lain, malah dengan kok nangis gara-gara kubur ini apa-apa? Dijawab oleh beliau, al-qabru awwalu manzilin min manazil akhirah. Kubur kuwi awal daripada tempat kita di akhirat nanti. Fa inna jaminhu fa ba'du isar minhu. Nek awake dhewe kok iso selamat sama kubur, ya monggo selamat penak terus iki. Fa illam yanju minhu fa ba'du asyaddu minhu. Tapi nek awake dhewe ora selamat sama kubur, ya monggo terusé tambah apa? Rekoso. Innaudzubillah tsumma naudzubillah nggih. Di wong mlebu kubur tok wis ora penak. Seterusnya ora bakal penak. Tapi nek mlebu kubur kok wis penak, seterusnya tambah napa? Tambah penak. Iki semarai beliau Sayyidina Utsman itu nangis terus-terusan itu. Bukan karena apa-apa, tapi karena beliau sadar bahwa kita tuh nggak bisa menjamin akhir hayat kita itu antara husnul khotimah atau su'il khotimah wa a'yadu billah. Mugi-mugi semuanya nggih husnul khotimah. Amin. Lan jenengan derek iki ansor bangsa ini ditungake oleh Mbah Syari. Tak demake di saat beriku husnul khotimah. Allahumma insyaallah. Warga ini husnul khotimah itu sembarangan ya.
ora semono husnul khotimah. Udah wis tobat wis meh mati. Cek nomor itu puas-puas ya. Ono wis mati tobat. Lho permasalahan mati iso di kira-kira iso dikilai, mungkin sakit. Ya gak iso. Padahal kita nggak tahu kapan kematian itu akan datang. Alhamdulillah subhanallah dikatakan di awal manzilin min manazil akhirah. Penak seterusnya rekoso ya rekoso napa seterusnya. Dan seterusnya mengatakan bahwa ma raaitu manzaran qattu illa wal qabru afdhu minhu. Kata Rasulullah, saya tidak pernah melihat pemandangan yang lebih menakutkan dibanding alam barzakh. Di alam kubur ini kalau dipahami lebih pasnya alam barzakh. Karena sebagian orang memahami yang kuburan itu nanti kubur dulu lemah. Biasanya nek matinya dikeremas, matinya di kayak tinggi ini namanya daerah Papua nih kok jeruk gunung, dikeremas, dibuang abunya, berarti kan nggak orang yang kubur, ya betul. Oh enggak, bahasa kubur ini cenderung dimaknai yang pas dalam alam barzakh. Di wong mlebu kubur itu bermakna hakikinya dia dikubur, tapi secara makna zahirinya ya dia dikubur, tapi secara hakikinya dia pindah ke alam barzakh. Orang sudah dikubur, tapi di alam barzakh itu sudah pindah alam. Jadi kita hidup dari alam rahim menuju ke alam dunia ke alam barzakh, baru ke alam akhirat nanti masuknya. Jadi dengan roh kita keluar dari jasad, maka secara otomatis dia pindah ke alam barzakh. Tapi kita bisa merasakan tubuh kita disentuh, kita merasakan. Ada kan dibakar pun kita juga merasakan. Alhamdulillah makanya orang mati ngendat itu lorone selawas. Orang iso lali. Jadi kan tahu gak kesandu meskipun dia rasanya perempur, ya lanjut lagi, lanjut. Tapi Allah nggak nikmat dengan awal itu iso lali. Jadi lali itu nikmat nih, sehingga lali rasanya ngenyut sikil sing abuh, betul. Upomo awal itu iso lali rasanya ngenyut sikil sing abuh. Yo, iya rasanya. Pemenang wong bayi. Terus kapok tenan wis pokoke mau Mas mau. Enak di ora urus ngoten ya. Enak kowe tok servoso aku ngoten ya. Upama ora iso napa? Lali. Deloklah kok Allah paring nikmat napa? Lali. Loro bar ngono meneh ngoten kan. Wis lali kok. Jadi makanya nikmat lali termasuk napa nikmat ngoten lho. Tapi nek wis mati gak ono lali wis loro ning ngendat selawase lawas krasa loro. Sampe niku makane mriki terus nopo kubur ini nek penak seterusnya orang penak soalnya ya jelas mengkon begitu tunggu mau dia nyuwun nambah husnul khotimah insyaallah istiqomah tinggi ansor banser pun nyambung salat ilmu jenengan nyambung seragam jenengan so ning akhirat celuk kali Mbah Hasyim sapa muridku ayo gini kumpul gini husnul khotimah insyaallah mlebu kubur lho kok ana kopi weteng iki lho niki ceritane kan ngoten nggih. Malaikat meh takok, sungkan iki. Iki kita ahli zikir iki, kira enten kopi. Saya itu kalau nate ngiren dabak iki ngoten dawuh per Habib ngendikan ngoten dadi madama riyahul qahwani yastaghfir malaikat fi fami. Apa beda dawuh. Pokoknya ini selama aroma kopi itu masih tercium di mulut seorang yang minum kopi, maka selama itu pula malaikat memintakan maaf istighfar terhadap dia mereka. Ngomong nek ngerti sanad kopine ngoten lho. Ngopi ora ngerti sanate padha wae nggih. Saged kudune jajah sik niku. Wis bebas jajah niku. Ya minimal ngaten wis ngeten kok lah. Iki gampang, ora usah kopi itu kesuwen. Gula kopi barang repot-repot ya ini kan. Wis penting jenengan niku mengke nek ngopi, sadurunge jenengan ngopi niku kopi dadi butuh kirim Fatihah ila hadrati ashabil qahwa. Ila hadrati para ulama habaib sing padha ngopi-ngopi ngoten iki. Oke. Terus jenengan laukul Fatihah nggih bermaca Fatihah nabi disuput ngoten nggih. Maka setiap suruh Fatihah jenengan iki tergolong nggih. Napa jenenge? Ganjaran. Tergolong termasuk min ahli sufi. Ini jadi hasil Yaman ngoten niku. Teng Yaman niku kopi itu minuman sakral. Hanya disajikan untuk acara-acara yang sakral seperti ngaji ngeten iki, kopi tujuane. Tapi nek teh iki wasyahini lil malahi. Nek teh iki dolanan, kok acara ngantenan, nggih. Terus selamatan, tasyakuran, ngundang carane supaya iki ngundang selawatan apa iki. Itu minum teh.
nggak tahu kopi, betul nanti kopi, betul parang kopi. Tapi nek ngaji, pengajian sakralnya itu ini harus apa? Harus kopi. Saya apa? Kopi itu. Nah, tambahan gede. Ini orang kok nyindir panitia apa nggih? Nek tiang Yaman itu ciri khasnya aja. Ini kalau ngertos ini kalau kaget. Bedone kopi Indonesia karo teh Yaman niku napa? Nek Yaman itu teh kental, kopine coer. Nek Indonesia itu kopine kental, teh napa? Coer. Ya ngoten iki. Ini beda sih. Bagi wong Yaman itu kopi itu sakral. Dicah cilik ora ono sing kopi ning Yaman. Ora wae. Indonesia ini cilik kopi biasa gitu. Betul lah, karena kopi ini minumannya para wali, ya. Minumannya para, padahal ngopi bismillah nanti langsung ngombe, kode dunia ujuannya para wali, belajar. Makanya yang berikut wonten Fatihah ya, di Al-Fatihah di Masyail Qahwa, Al-Dunia, Muhammad Syaribah Biniyah. Ini wonten sampai dia. Aturan ijazah ini kan. Ini kan maklum lagi, makanya cara kalau Fatihah ngoten di Fatihah kadem para ulama, para habaib ingkang padha ngujuk kopi, wallahul Fatihah mawon. Ya Allah, kula niat kanthi niat para beliau, kula ngamal kanthi ngamal para beliau, ngoten lho wis ket kabeh nang. Nggih. Insyaallah, insyaallah. Wa ziyadatun ay hadis ziyadah, utawi iki kono tambahan. Rawang riwayat Ibnu Majah nahwu yang sepadane hadis. Wa kana Anas bin Utsman radhiyallahu anhu iki dara'a dalam nikan ningali sebuah Utsman ahadan yang wong suci yen zilu yang bodoh medunakan sebuah kaum yang ahad al-qabr yang kubur ansyada mengkon nembangan sebuah Utsman mensyairkan melakukan syair ansyada munsyid cara bahasa Yaman itu munsyid artinya orang yang pelantun syair cara wong Indonesia ya vokal lah ya vokal fa in tanju mengalamun selamat sira minha saking anwa'il azab mawon tanju mongko selamat sira min di azimatin saking coba kang aku wa illa lana mora tanju minha fa inni mungkin ingsun iku la ikholuka la ikholu karanya ingsun ka ing sira najian ing wong kang selamat ora selamat yo aku serak duwe anggapan kowe selamat meneh artinya yen iku yo asal meneh nek kowe selamat mlebu kubur selamat seterusnya tapi nek ora selamat yo wis wassalam kelanjutane ngono. Warwan kata sebuah Ibnu Majah an Anasin anil Barra ibn Azib radhiyallahu anhum qala Rasulullah Barra kuna Anas begitu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin ing dalam jenazah artinya menghadiri apa pengangkatan jenazah Fajar asal lunggus pun Nabi ala syafil qabri ing atase pinggir kubur wa bakal nangis Nabi wa abga lan nangis sakit sama Nabi dan setelah beliau nangis orang-orang ikut menangis hatta bala sebetulnya sobat asara sehingga tanah di bawah beliau itu ikut dapat basah dikasangin terus cucuran air mata gitu terus membuat tanahnya itu ikut basah. Waqala Rasulullah Nabi ikhwani idrul ingsun limis lihada krono sepadan iki fa itu mongko cawis-cawis sama kabeh. Terus kok nangis sambil berkata dulur-dulurku ngene iki lho mangkane sok neh kuwi cawis-cawis sose ngoten lho. Karena semua melihat ada apa yang terjadi di balik sana gitu. Lu tahu dalam kubur kita lihat hanya galian sebidang tanah, tapi sungguhnya Rasulullah melihat bahwa di arah kirinya, arah kanannya itu pintu-pintu neraka. Maka Rasulullah limithli hadza fa'idu. Ngene iki lho. Monggo padha cawis-cawis sira kabeh. Mumpung durung teko napa mongsone itu lho bahasa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Syekh Ali wa rawi Muhammad Bukhari Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i annahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuqala dari Nabi innal 'abda sini kawula iku idza wudi'a nalika den selahaken sapa abad fi qabri dan kubur abad wa tawallalan min wa'anu sangi abad sapa ashabu pira-pira kancane abad. Jadi tinggi redaksi yang lain ini ono terusane wa annahu atau hatta innahu. Kalau ini pas macane rada janggal. Goleki ini itu di mutolase ini ternyata ono redaksi yang lain mengatakan wa annahu atau nuskah yang lain hatta innahu. Di mana nih? Jadi hatta innahu sehingga dunia abad kan sakit
utawa wa annahu lan sedune abad wonten disandep gantung redaksi itu jangan bedet ya iku la yasma'u yaktine krungu sapa abad kitab ini jadi kathah beberapa tempat yang perlu kita apa iki koreksi meneh cuman wis sebab napa didikil apa sing wakat iki wis usah di anggal-anggal iku la yasma'u yaktine krungu sapa abad khafqa qar'ini alihim ing swara srek-sreke pira-pira sandale ashab ing swara srek-sreke sandale pira-pira sandale nawa ashab idan sorofu nalikane padha mengo bubar sapa ashab anhu anduh abad atam konekane ing abad sapa malakane malaikat loro koyo idani nuling-linggihaken sapa malakane ing abad fayaqula ni dawuh pemalakan ila bareng abad ing dawuh niki ma kunta ma ing apa pun ta ana sira takul ngucap sira fi hadzal rajuli dalam kilam lanang rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di saat seorang hamba ini kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimasukkan dalam kubur dan pengelayat kubur ini ya sudah pergi meninggalkannya maka niscaya mayit ini akan mendengar suara nopo cetakan daripada kaki-kaki para pelayat yang pulang tek krungu secara dengan wi ditinggalnya krungu kroso nek dolungone kroso jadi di suatu saat seakan-akan ini belum menggambarkan bahwa begitu menakutkannya di saat kita ada dalam kubur ya. Jadi nggak kok di kuburan diwian ngerasake karena perlu kita kembalikan ke Allah Subhanahu Wa Taala kroso hempitan tanah yang menjadi ibu pertiwi kita. Seorang ibu itu kalau kita baiki maka dia akan memeluk kita dengan pelukan kasih sayang. Tapi seorang ibu kalau kita jahati, kita musuhi, maka dia lebih bisa mencekik dan lebih bisa membunuh kita lebih kejam. Ibu, maka ibu pertiwi ini akan membuat suatu gerakan-gerakan yang heroik. Krungu suara sendiri melakukan tak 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 krungu. Setelah mereka pergi, idan sorofu anhu, yang sengaja akan hitung jantah lah dan seterusnya, ya. Bahwa atahu malakan, datanglah kedua malaikat. Teko mereka turun. Yuk idani, ligeke, ligeke, uru benar-benar. Ayukan lahu takom. Ma pun takul fi hadratil Muhammad. Yo, cara kowe iki Muhammad iki sapa? Lanang iki sapa? Ditakoki iki mulai pertanyaan. Fa'amal mukminu mengana pada mukmin fayaqulu mung iku dawuh mukmin. Ing dawuh asyhadu yen jane ingsun annahu ing istri Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Fayaqulu dendawuhaken undur ningal masira ila maq'adika maring gun nunggu sira minan nar sing neraka. Abdala wis ganti laka kedue sira Allah bi kelawan mak'adan ing gun lungguh fil jannati ing dalam surga fayaro nuli ningali sahabat uma ing karone narwa jannah jami'an yuskabihani. Kalau dia muslim dia bisa jawab asyhadu annahu Abdullah wa rasuluh. Dia tahu itu Rasulullah Muhammad SAW itu nabi saya, itu panutan saya, itu dia tahu, jawab dengan tegas. Sehingga malaikat pun menjawab, "Wis nek ngono delok lho ning dhuwur ning ngarepmu delok. Kowe iki jarine ning neraka." Tapi karena kowe jawab, maka Allah ganti dadi napa? Surga. Ketok ning ngarep jenengan neraka napa? Kali surga ketok. Insyaallah niki. Wa amal kafir wal munafik fayaqul. Kowe ku dawuh sapa kafir au munafik ing dawuh la adri. Wong kafir munafik jawab la adri. Ora kan sampe ingsun. Kuntu ana ingsun iku akulu. Ngucap ingsun maing perkara ya kulo kang ngucap sapa nasu menungso fi dalam rajul. Aku ra melu-melu wong to kan. Aku mbiyen donya kuwi ngomong kuwi Muhammad wis melu-melu tanggoku kuwi lho jarine kiai Muhammad dan Muhammad ngene kuwi. Dia enggak pernah yakin dengan sendirinya, enggak pernah. Dia enggak pernah yakin dengan apa? Sendirinya bahwa Rasulullah Muhammad SAW itu utusan Allah. Makanya ini pentingnya bahwa awal ini selain Islam juga ada iman. Islam itu secara hukum dohir, awal itu wajib sholat, wajib puasa, ya. Itu secara Islam. Iman secara hukum apa? Keyakinan. Tewas awal itu kecepto Islami, KTP Islam, tapi hati nggak pernah iman, maka sama halnya di alam kubur kita tidak akan bisa pernah menjawab satupun pertanyaan dari malaikat.
Karena yang menjamin kita masuk surga selain Islam sebagai bukti nyata, ya, juga qauli la ilaha illallah, iman sebagai apa? Konsekuensinya. Nek sholatmu rutin, posomu rutin, ya, zakat dan haji rutin, itu semua bukti nyata awal dulu dikatakan iman, kan? Tapi secara hakiki keyakinan kita siapa yang tahu? Enggak ada, kecuali kita dengan Allah. Zaman sekarang banyak orang mengaku Islam tapi dia nggak punya iman. Kalau orang mengaku iman pasti dia harus Islam. Kalau dia mengaku iman nggak Islam tidak kelem sholat, nggak kelem poso, nggak kelem zakat, berarti orang iman. Karena orang iman pasti Islam. Tapi orang Islam belum tentu iman. Ala kulli hal makanya hati-hati. Ya, Rasulullah Muhammad SAW mengatakan kan, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Artinya ini qala fi qalbihi, meyakini daripada la ilaha illallah tenan-tenan jero iman. Yang mau salat to ati gak tau hadir, gak tau meyakini bagaimana itu percuma nih. Mana jelas ada iman, ada ada Islam, dua-duanya harus ada. Iya. Kaya qalu didoakan. Apa la daure ta orang ngerti sira, wala kale ta orang ngerti sira. Semua yudrabul dan pukul semua kafir atau munafik dimutrakotin kelawan palu min hadidin yang saking besi darbatan kelawan sak pukulan baina udunaihi ing dalam antarane kuping loro kafir atau munafik. Karena dia tidak bisa jawab, hanya bisa berkata saya ikut-ikutan orang, kata malaikat langsung. Oh ngono to, ra ngerti ya berarti, ra tau maca berarti. Yo rasakno. Mereka pakai apa? Dua malam itu gue palu sama besi, keprok dasi, baina udunai, jadi tengah-tengah sirahnya gitu, pers, awal, derbatan baina udunai, dikeprok, sakapro antau nih kalau sakaknya, sakapro antau, tengah, pas, fayasihu, udah jerit, bengok, sebuah kafir atau munafik, sehatan lawan sak pengoan, yes mau kang krungu hain sehat. Sepoman makhluk ya kang nyandingi manhu ing kafir munafik illa taqala ini kejaba menungso lan jin. Maka mendengarlah setiap makhluk yang ada di sekitar itu kecuali manusia dan jin. Jadi menungso karo jin ora ngerti, ora krungu bengokane sinten wong ning alam barzah niku ora krungu, tapi sing krungu niku napa? Kewan-kewan sing ning sebelah niku. Maka dengan mati pitik iso melu ngono oke. Kan dia mendengar cerita daripada siapa yang sudah meninggal itu, dia dengar. Jadi gebuk Pak, buak nih ya. Wong sekitar itu krungu kabeh. Hakikatnya kita juga mendengar, betul. Andaikan dulu Rasulullah mendoakan berdoa kepada Allah. Jadi karena Rasulullah kasihan dengan kita, Rasulullah mesake awake dhewe sehingga Rasulullah tidak berdoa untuk kita mendengar, betul. Yang berumur siapa? Yang berumur adalah selain makhluk manusia dan jin seperti hewan-hewan, dia mendengar cerita daripada kampung siksa kubur. Wah hadis itu yusbitu ditemukan bahasa. Saya ada yang suci-uci akhir kang oneh ghairu maksud terjemati seliyane tujuan terjemah judul. Wa huwa syai' iku soal qabri pitakon kubur. Di hadis ini selain menetapkan bahwa nikmat dan siksa kubur itu ada, juga menetapkan adanya soalul qabri. Selain ada siksanya, juga ada pitakon kubur. Yang mlebu kubur itu pertama yang kita rasakan bukan nikmatnya dulu, bukan siksanya dulu, tapi pertanyaan dari malaikat. Terus berarti dan tes mlebu madrasah ya. Pertama kan harus disebut ujian saringan, kan gitu. Dites di sini kan, masuk kelas dulu ini jeblok kabeh, abang kabeh, ya wes sowen, kecak kono sowen. Langsung buat malaikat loro teko wes selinjah iki remek langsung ke sowen gitu. Padahal jawab pas lagi. Wah, jawab kabeh, pokoknya teko-teko wes seragam ijo iki. Wah, kafane ijo. Oh iya. Ora putih nek kafane iki. Kafane ijo. Wah iki murti bahasa iki. Ngopi jane waduh. Wis pun jagung wae. Tinggal lunga wis bareng kuwi terus dinding kanan, dinding kiri dibuka oleh Allah langsung pintu-pintu yang menuju ke arah arah surga. Makanya wong sing apik-apik itu dia ning kubur ora betah suwe-suwe. Pengennya jangan kiamat ini. Karena apa? Mereka sudah gak sabar merasakan nikmatnya di alam surga gitu. Ning kuburan itu jadi nikmat tapi enggak senikmat di alam surga. Maka mestinya beliau-beliau itu enggak sabar di dunia. Ayo sudah ramu dan kiamat. Saat surga aku penak. Itu wong sing elek-elek, wis pengen ya Allah ning kubur tok koyo neraka sone. Oh
Ora neraka koyo apa tambahan aku. Mati iki. Wis pengen elek-elek kubur tok ngene. Cara paling is ulo, kremes ulo, remet-remet gebuk-gebuk ngoten tok paling. Ini enggak separah ketika dia di neraka nanti. Mau itu lah makanya wong elek ini ting kubur begini orang pengen kiamat dan sesuai ini mawon. Tapi ngapain pengen dan kiamat. Orang tu maka fi hadis dan dalam beberapa hadis ukhra kang meneh. Apa soal bitakon an rabbina sange pengen kita azza wa jalla wa dinina sange agama kita ziyadatan hal nambahi. Ada soal ini bitakon an nabi dan sange nabi kita. Artinya dalam hadis yang lain ada yang menerangkan tentang pertanyaan itu tidak hanya tentang nabi tapi juga tentang Allah dan tentang apa agama dan yang lain. Wa hadha soal utai bitakon huwa yuhadza iku fitnatul qabri aran fitnah kubur. Alladzi kang fikang dalam alladzi yaqulu Allah taala yusabbitullahu alladziina aamanu. Ma'ana yusabbitu netepaken sapa Allah alladziina waqe. Amanu kemudian iman sapa alladziina bil qauli kelawan ucapan as-sabit kang kukuh fil hayatid dunya ing dalam urip dunya wa fil akhirati dalam akhirat wa yudillu lan nyasaraken sapa Allah az-zalimin yang berbuat zalim wa yaf'alun akil Allah ma ing kawian ya syaukan karsa sapa Allah. Artinya Allah pada saat itu nanti akan memberi kekuatan, kekukuhan ya orang yang hidup di alam kubur seperti hanya dia hidup di alam dunia. Maksudnya dia awal ning dunia kok mantep bahwa la ilaha illallah, mantep bahwa Muhammadur Rasulullah, mantep bahwa Islam ku agamaku, Quran ku agamaku ya dan seterusnya. Kita mantep tenan, maka yusabbitullah al-qaul ats-tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi Allah netepke kaya dene awake dhewe mantep ning alam dunya, moko ning alam kubur ya Allah napa gawe mantep. Maksudnya ya ora grogi jenengan jawab ngoten. Kadang-kadang jenengan tahu enggak eling pas ning sekolahan biyen takoki ada Kang alamat Bapak iki ono piro? Sekawan Pak. Tenang ora apa-apa. Nek salah Pak. Gredeg wis. Ya mun Pak ngoten gangsal. Lho kok malah 5 iki? Ya mudah tiga lu menteri lah kan ini kan karena kaulin sabit betul tetap nih ucapannya itu ucapan yang bimbang kan loh. Sama halnya seperti itu kalau kita di alam kubur maka Allah bisa menetapkan ucapan kita di alam dunia di alam kubur sama ya ketika ini mau pada kuat ya dan yang dunia ini bimbang yang akhiratnya ya bimbang yang dunia ini kuat yang akhiratnya ya kuat itu nih kegampangan macam banget. Kopi hadal qadra dalam latiku ing dalam ikilah kira-kira kifayatun tawi kecukupan. Wa fawqal kifayati lan ing dalam sak duwe cukup. Dalam muslim alladzi kang yuridu kang ngarepkan muslim al-usula ing temeka ilal haqqi mari kebenaran. Min tariqi saking dalane hak. Wallahu Allah wal muwaffiqu al-muwaffiqu bukan al-muwafiq. Ini jenenge pas napa sambutan iki Jolali. Wallahul muwaffiq betul wallahul muwafiq. Nek muwafiq nyocoki manane. Wallahul muwafiq Allah kang nyocoki. Nek cocok piye? Arep enak ya. Itu doa kok. Muga-muga Allah nyocoki. Lho nyocoki apa ngoten iki? Kalau muwafiq tasdid fa-nya al muwafiq gimana nih? Kalau Allah kang paring pituwuh. Taufik dari taufik ning muwafiq. Kira-kira iki wacane wallahul muwaffiq betul muwafiq. Sering kalau ngomong ya. Setiap MC ini rata wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq benar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ila aqwamit thoriq. Utawa kalau muwaffiq zat kang paling pitulung li aqwamit thoriqi maring jejeke dalan. Panas alun nyuwun ingsun ing Allah taala husnat taufiqi ing bagus pitulung wal hidayah dalam petunjuk wal afiyat lan keselamatan wa husnal khatimati lan bagus pungkasan amin Allahumma amin. Tambah kedi jam-jam dari kamu sakar semua pun tamu sih rata kena itu penting ngopi dia ya pun ilahuna wallahu a'lam bishawab alhamdulillah rabbil alamin sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillah alhamdulillah wa ala alihi افتح علينا في العهد بين قبلنا بنا وفكنا وبنا الى صراط المستقيم اللهم يا من وفق اهل الخير خير عانهم ولا يوفق اهل العين عليه اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وعونك اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وزيهم بالبلد المقرب اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وجعلنا بالعبد الرحمن اللهم
وجملنا بالصحة والعافية والسلامة مع عبدك من الدنيا والآخرة أحمدنا بتقوى الاستقامة وعلمنا من مجيبات النجاة شغلنا في الحال اللهم يا إله اجعلنا من الخير واجعلنا من العلم من العلماء العاملين ومن الذين علم النبيين في الدنيا حسنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتقبل من الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عز وجل الله الحمد وعلى اله وصحبه الحمد لله رب العالمين الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي والذين آمنوا السلام ورحمة الله وبركاته. Di bawah kibaran bendera NU maju